Enek wong mati, enek wong dipateni, enek kuburan gudik, bro. Enek jurang. Ora penak iki tamen e. Heeh. Ora keta pene. Arep ana kakangane ya. Tau nasi. Ya ta mang aku teko dhisik dhewe iki tak bebas dhisik nggih. Iki bocah wong iki. Pati iki ora anu malah. Nom kita. Rambut Jawa. Tampilane rompang e nyampleng iki nek apa ketoke diundune kuwi sale ya ora utuh untuk ora bakal jopen ora tetep ora ana Mas. Nah iki lho gek panggen tek omong tak terus wong kalau ngono iki mbok klep iki pra kuwi lho iki pra yakin njaluk kowe nek